Sipate murid ingkang bagus iku lima dingamal terus kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lagune kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lagune kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lagune Sipate murid ingkang bagus iku lima dingamal terus kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lakune kapindang lakoni parentah saking guru ne ikhlas manah kapintang lakoni parentah saking guru na ikhlas Dalagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat sipate murid ingkang bagus lima dingamal terus kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lakune kang dihin iku husnudzonni marang
sukone marang guru tingkah lakune supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah murid dikusul adab supaya dari ulul albab ojo murid ikusul adab supaya dari ulul albab sifate murid ingkang